Pamintaku nimas manten kekalih atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawah ngine datan kinggang sarambut lamun atuh caketing ngati. Sabar Pak, sabar Pak. Nggih, nyuwun. Santai mawon to, Pak. Sabar. Yen cedhak tansah mulat sidah asih amin tuna ayo barang nimas ana tepi wajib sido asih brayan matur nuwun tanggame sangen nggih. Monggo tanggame. Salah tingkah dhewe ya. Salahe bawa nguntru ngono wae. Manggo ambekan ya. Tak tekan nggone. Nggih. Pripun? Niki kajeng anu jeng jagong meneh. Oh, jagong meneh. Monggo. Modelmu. Ayo, monggo. Apa pilih bapak kebarengan dengan lampah? Sembah nuwun bapak. Jadi sing endi iki lho
Oh, sing pakai baju hitam itu toh. Ah, wah nunggu jikang sing nambi dahar. Wah, janur umum karo wedak kecampur sarin tantu. Welok ya. Tantu. Halo, Dek. Loh, tar jikang meneh. Dewe, mesakne lho. Los lunga kapok. Loh, loh, loh. Andake bapak. Tidak mendengarkan aku. Apa yang terjadi di situ? Tidak Patrick. Tahu deh. Kamu bapak yang ada di Jayengan. Halo. Kopinya telu. Susu. Ora apa-apa. Gulanya dewek nih. Semangat ngoten deh pak. Kulo men semangat. Biasanya kulo niku gulung-gulung menek kambil ngoten niku pak. Iso kowe. Kowe iso menek kambil. Insya Allah iso. Lah nembe niki Pak penyanyi sing iso menek kambil nek tambah kula niku menek wit kambil. Mas, biye. Menek kambil. Lah yo kambil iso dipenek. Iso ora? Kak kambil iki bunder ya. Lah iya iso dipenek ora? Ora iso. Ora lah iya. Sing dipenek kuwi wit kambil. Oh iya, berarti kula nggih tahu menek wit kambil. Nah, wis tahu menek wil kambit. Wil kambil dek. Wil kambit kacak si dek. Aku dipoto. Yes, awas. Makasih. Mugian toh barakai. Oh,
Se, Mbak Widya Putri, beli pulsanya 10 ribu dong. Lagur dolanan HP wae lo kat mau. Ora kuwi ceritane arep nyendakke jempol. Oh. Dengi sing loro katut kekirim jempole. Dari pira? Katut kekirim sing loro. Aku ora mudeng jujur. Jempole katut kekirim. Oh, ngono to. Mula iki saiki nukulke meneh. Oh iya. Mbak Widya, mun kagungan garwa dereng Mbak Widya. Cari mantan ngono iki. Eh? Dosa lho kowe. Aku tekok lho. Mbok menawa. Lah areng apa? Jare arep ngopo? Iki lho sing nyaron loro isane Jik Joko. Ah, jangan sama yang sebelah sana, yang gondrong itu lho. Karena kalau malam namanya itu Jeki, padha kae nggih yo. Dintene diajeng, sak durunge Pak Kulis nyedhak meneh ya yo. Mbak Widya entar nyanyi ya. Matur suwun.